Kasamat. Ini bongok iya patak iya. Ayo mat, mangan mat. Entek no mat. Rani omong kok. Paket waduh apa mat iki Bolino golek pandeng lagi ayo pak bang pak ayo mat jelas sih. Mana meja Gus? Aku lah paling gak semangat sih. Sitone ngapain kamu? Piye mat iki? Ayo mat. Ayo Pak, bangun lagi Pak. Tenan iki. Ayo dari pengoi. Ayo wah, ayo ngono lho. Wis ah, wis. Yo wis. Woi, iki lho kepala sukune. Sing penting manis sih. Masalahnya gampang. Manis sih ngono.
konten kreator gandeng kabeh. Ayo Mat. Ayo weh. Banyak sih so. Yo yo gitu lah. Acara puncak belum. Mat kalau lapis. Ayo Pak Tes, teman sare Pak Tes. Aku mun. Pas mati Dewi Bono. Ayo le, aku mau mulai. Lo. Ayo balong. Ayo cepet ayo. Biasain lo pas mati. Aku mau ayo weh. Oh iya. Iya. Kalau coba barang. Masa weh, ayo le. Pokoknya tak boleh Jepri. Ora. Oh ya wae wong. Aku ki wong aman. Asen jawaban Mbak, kurang 15 menit, ha? Sini mari kita delokne cewek cantik iki tenang iki. Ayo iki lho, digarap ayo. Ayo weh. Buatan Mbak, aman Mbak. Privasi terjaga. Dapat tiket toh, oke. Apa? Bunyai. Tak sepilih sih. Oke. Parkir jempol. Oke, siap Mas. Aku mau bolo. Aku mau weh. Wih iki, tenan iki. Rada unik iki. Piye Kang Jo? Sehat tak kabare?
gendeng ya. Sampean iki kudu sehat. Kakak Bang. Ayo Mas. Kang. Gimana gak boleh masuk. Ini sampean ada uang notifikasinya nambah kan? Sampean gak akun piro sih? Aku bisa pikir kabeh. Ayo weh. Notifikasi ini sampai. Bari kira. Anu, sampai kate ngapain? Ayo. Bopo. Udah diredekan 2 belum? Wis jelas wae iki. Bagus. Tenang bola. Ah, tuh yo. Coba mulai kau. Wah, salah, kalem. Sabar tadi, Mbak. Doanya. Kyo Mas video nani sandal nih. Tutorial mengenai sandal pedot. Tutorial. Iki rek bonus rek yo. Tutorial mengenai sandal pedot. Copot aja diguyu rek. Iki nom-noman model ngene iki. Gak maju-maju Indonesia. Copot sandale. Mana sih udah gitu? Mana nih? Lagi. Iki. Kata dia piye kok mungkin. Lagi kene gak kata. Kan jero Mana bukan kan? Nomor guyu Mas untuk. Asine suhu kayak kita ya. Makasih Mas. Tapi nggak diskusi. Ini. Ora pedot iki yo. Copot to. Wandoli lempo iki. Iki tutorial mengenai pedot iki. Saya mau minggat bisa. Iki jamaah tahlil iki. Jamaah pengajian, jamaah tahlil, jamaah arisan. Mangan. Oh wis sak ngono ae. Hei, Le, aja kumpulkan dingin kon rene. Kendi lek. Kendi, ngombe. Kendi, ngombe. Weno iki lho.
Ini siapa ya, Bos? Latihan ana iki. Badake. Ora gelem. Iki apa iki? Kowe lah. Parah iki lek arah iki. Badake, Bang. Tindakan ini Sabar, Pak De. Badek. Iki coba ngopen bandek udah kan coba iki dah kan kancane dibuka kamu. Buat nih. Dikuat putih. Kalem. Cocok. Gelem nek kepocen batan nek kenek ngono nek wis napa ngono. Yo. Yo. Nah, diri kok. Alah, lah kok mati dhewe. Oh, iki. Wes. Wis yo kono mang yo lali yo. Meneneh Mas deh. Lagi Pak De niki. Piye Pak De? Main mana yang ben? Oh, main mana? Tanggal pira Pak De? 23. 23 23 ya. malam Rabu. Oke, lokasinya tetap di Rodasari Bos ya. Pabrik tahu. Oke.